Coba Ini iki. iso digawe cilik ora ya iki? Amane? Awake lho. Ya wis semono kuwi kok. Ya ora. TV-ne gegedean ketok. Lagi kaget, dhek lagi sadar nek awake lemu tenan ndelok nang TV. Iso digawe cilik ora? Ha, saiki mulane bener dikai TV iki men sadar diri. Heeh. Sesuk ora usah digawe TV. Lho, ta sing mlebu meng pundak tekan weteng tok to nang TV. Ya ora ya. Gawe tutupi. Ae nek tok peksa engko jeblok lho TV-ne. Wis meneng wae ora obah-obah ndak nyampluki wonengen. Hah? Maksudnya iki awakmu nek nang ndron TV, iki nek obah-obah engko TV-ne mak dok. Mbok kene tak samplokne, Gong. Ayo. Mering Piye? Sapa sih? kowe sik. Ayo, penabuhku ki saking cerdase. Cerdase nggon jenes ae. Mek muni sapa sik kok ya.